Tak nuduki mriki jam pinten Mbak Lilis? Banduai. Lho. Lah kok melungker ilate. Di panitia jelas Aduh budi, aduh lulum. Piye Met? Lulum. Atu. Yo. Apa kok iya ki? Urung-urung wis ngajak ngono. Ngono piye lho? Itu ngono. Masa itu? Walah lho ketu. Pikiranku wis gak ketu. Sopa lho. Kowe iki mbok yo berpikiran yang positif. Biasa kowe. Pikiran yang positif, jangan berpikiran negatif. Tahu positif aku bingung nyitretno ya. Lho. Iya tuh, awin. Duh. Piye? Kudu awin-awin. Kowe yo kena aku ngengei. Oke. Apa? Awil-awil namanya ubluk. Apa kok ubluk iki lho piye? Lah kono apa to? Lah mbok ditakoki sing cecok to. Aku diawil-awil. Terus Awin. Awin. Oke. Saiki apa sesuk? Oke ae aku ngejak kawin. Oh. Kowe yo gelem? Yo gelem lho. Ora apa-apa terusno kok. Aduh lho. Kawinmu lho. Awin. Cincin kawin. Jaluk cincin. Wah, aja meneh kok cincin akeh bakal tak turuti. Nggih, sedaya warga ingkang sampun rawuh teng mriki nyuwun swantene panjenengan kersane mboten ngantuk, jenengan sauri napa ingkang kula omongke nggih. Bapak, ibu-ibu sedaya kemawon merdeka. Sepidang mlebu sing semangat sing wanter. Sekali merdeka tetap. Merdeka. Siapa kita? Siji tok ora masalah. Pitakon mungkin sing jelas siapa kita itu terus piye kudu lek jawab. Jenengan nak teng ngertos ningali TV mboten. Heeh. Lek teng TV ngono, siapa kita? Indonesia. Niku sing teng TV rame lho, Pak. Rame wong maido. Berarti sampean lek menulung aku ditikoni siapa kita Indonesia ngono nggih ya. to, awake dhewe niki warga Indonesia lho. Ngoten lho, Pak. Lho, memberikan semangat kepada warga sini biar warga niki tambah sehat, tambah semangat, tambah kuat. Ngono lho, Mas. Ngono tok. Lho iya to. Aku tau ngene merdeka dadi perkara. Lah nyapa? Nek sing ibu-ibu sing ngarep dhewe, karepe ya arep nyauri. Pas ngemiki anake. Merdeka anak ibu-ibu. Nanti gimana? Piye? Iki berubah posisi lho soalnya. Masa ya pas ngemiki ya, Mas? Pas piye kuwi cek karo joget bareng ngene kok. Wah ini omonganmu kok. Ya paling gak jajal awakmu piye nek memberikan semangat kanggo warga kene. Napa meleh kowe iki bapak-bapak, ibu-ibu, semuanya para penonton. Merdeka! Sekali merdeka tetap. Aku tok. Suwite lah piyayi mriki piyayi. Aku ya padha ngono. Padha piye sing nyauri sak menembane lho Mas. Ora kena gembremeng meng semayanan. Pripun? Golek umpama dagelan sitoke muni merdeka, aja disauri sono lirih. Merdeka lah kak priye tok ngono kae. Kok cek panggah prapri. Mosok gara-gara kuwi to. Paling yo iya. Bapak-bapak, ibu-ibu minta semangatnya semuanya. Merdeka! Wah, luar biasa yang cantik-cantik. I love you too. Yang ada di belakang semuanya bakul-bakul. Loh kok bakul urusannya apa? Lah nguri dhewe bakul kok to. Merdeka! Merdeka ya apik. Iki jenenge mutung kowe patah semangat. Ini iki jenenge membedakan. Membedakan piye kowe iki termasuk urip ning gone jaman penak lho Mas. Penak piye? Ora jaman penjajahan riyen nggih Pak nggih. Betul. Jaman penjajahan riyen para pejuang kuwi toh nyawa toh bondo ora usah adoh-adoh teko pejuang. Lah nyapa? Kudune nak Gayam dan sekitarnya iki termasuk ring 1 kudune luwih penak. Wong awake dhewe ndek minyak kuwi ya. Ya ora? Lha kuwi nek mbledose pertama kali sing kebledosan apa wong Klangon? Ora. Ya Gayam iki lho. Berarti kudune wong Gayam? Ya kudu kono kuwi ngopeni kene Gayam lho ngono. Ya sesuk tak usulno tenan. Oke, lho kowe bagian apa Aku ya dagelan padha ambek kowe kok sebut takono nyapa lho. Kere kok. Lho jere kita gelan kere piye to? Ngono lho Mas. Awake dhewe kudu semangat sebagai orang zaman sekarang. Ya. Zaman biyen kowe ro dhewe to. Mbah-mbah biyen, kowe ngerti dhewe. Mbah-mbah biyen ki musuhe londo lho Mas. Londo nggawa tembak lho. Londo teko mbah ngadang ning ngarep teko kok ngarep gowo lengogas. Apa de lengogas? Lah, nggo londomu lho. Kuwi semut blok tak tapuk tenan lho kowe kok iso teko lengogas bareng iki lho. Londo Belanda iki lho. Belanda datang, awake dhewe ngadep kok ngarep misale ya to. Yo. Belanda datang tembak. Cak. Dar. Belanda mati. Yo. Belanda datang met. Tangkap. Tembak.
Tembak. Tembake cah nom beda ya. Beda piye? Ora muni. Aduh. Krik. Das. Lah kowe tembak malah mbok tembak mbok inceng piye to kowe iki? Engko dhewe. Yo, Belanda datang dari sebelah kiri. Tembak. Kanan. Tangkap. Ciu. Tembak. Tembak. Aku pentol. Gak kena itu. Tembak. Ya ampun. Piye? Iki lho, iki jelas urung ngisor dhuwur mati to. Kene mbok iyeki, kene mbok iyeki. Tapi penak to? Penak apa? Aku ki apa to Mas ngelingke jaman biyen ki rekosane kaya ngono. Ya menghibur, nyanyi nyuwun sewu Pak, nyanyi no nggih. Lek nyanyi nyilih sinden apa nggawa kang omah? Kok lho, kok nggawa kang omah jane? Lho, kok iso nggawa kang omah Mas? wis sapa ngerti nek dagelan nggawa gawan kang omah? Ya kok jenenge anu dagelan kerepotan ya niku kok iso. Kaya mboro ngedos ae. Wis dagelan kerepotan to Pak nyilih ngono. Nyilih ngono. Ya ngomong nyilih to? Nggih. Wong nyilih ki ya enak upahe. Lho, 50. Ya wong ki hitungane ya. Sak lagu 50, Pak? 50. Mongko ki aku telu rencana 150 berarti iki. 150. Iya perhitungan kok. Tegese ngoten ngenten to, Pak. Enak sing gratis. Napa? Pundi? Lor dhewe gratis. Gak kembung. Wah, lha iki padha karo sing omahmu, Met iki. Nyeng. Makane ra digawa, aku lek ngerti to. Nggih. Tapi apik sing ning omah, Pak. Sapa omong? Jenengan mampira to, enggak ngertos. Wong apik mlebu jeding mlakune muni kok. Kok. Katene ratu kodhok kok. Wong ndeloki lho. Iya. Tak penging ora kena kok. Gak. Kowe komet, mboten aku komet, mbah nanti. Alah, Bu. Aku ki arep ndagel, kowe ra usah ndelok ning omah. Nyapu dadak melu dipenging kuwi ngelono anakmu ae. Sesuk aku teko genti keloni aku, mesti ngono. Nggih, ning jenengan klintu. Lah, niki lek nyeluk bojone mboten Bu. Lah piye? Lek nyeluk apa, Men? Mama. Wah, Mama. Nyapa iri ya, Men? Lho, iri. Lha sampean ning oh bareng alah, pri nyeluk bojone kok emah. Lah geno. Mbok yo umum ae. Tulung aku ora ngerti. Geno. Piye le, Pak? Wong ora nek apa kok disogok. Ora ngerti. Lawange lho ngakno. Ora ngerti. Pengen ngerti mboten? Ora. Niki lho kok ora pripun? Niki khasana basa lho, Pak. Dadi bahasa Indonesia nek teng anu mengambil bahasa Indonesia nek teng Tulungagung napa, Pak? Mengambil. Bahasa Indonesia apa bahasa Jawa? Bahasa Jawa. Lah jupuk. Jupuk nggih. Mriki mboten. Tel. Apa? Tel. Misalnya, Met, ambilkan itu buah, Met. Jetel no kuwi. Jee ngoten kertas ya. Sik. Jee. Til iki modal. Aja dibaleni lho, Pak. Usuk aku mak pelas no. Jenengan ampun niku dibolak-baleni niku bahaya. Til. Jupukno nekmu. Nah. Til no WM. Ngoten lho. Nggih niku aku Jonegoro ngoten. Nggih. Jenengan malah guceng ngece ketika. Nah ini kekayaan khasana bahasa, Pak. Khasana bahasa. Napa meleh? Lek jupuk Til. Buka lawang ngakno. Lek mahku enggak ngakno. Dan apa? Bu, blakno. Atang-atang. Atang-atang iki piye kok se? Nduk, Mit ta. Nggih. Nduk, Mit. Til buku ki. Til buku ki. Tele ampun bolak-balik. Malah keri kabeh aku. Niki acarane nyuwun sewu pas dintene Pak malam Minggu. Mula biyen enek lagune, Mas. Ya, lagune kan jaman-jaman biyen enek. Wong dina dilagono ya iso lho, Mas. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat gendaan. Gendaan gundulmu tak tapuk buat pacaran. Cek nom tuwa ya gendaan itu. Ya ketoke kulino kowe iki. Nah, terus. Ora. Gak. Bojomu ora ndelok lho. Iya. Kowe pengen rumah tanggamu hancur. Aja ngono kok, Sok. Pacar baru kenalan, kenal di jalan depan kuburan Jenderal Sudirman. Ayo pahlawan toh? Iya. Kan wis meninggal.
Akhire. Oh iya, kuburan. Nah, niku contoh lagu-lagu lama. Iki nadane ngono tapi kata-katanya dirubah, Mas. Dirubah sesuai dengan acara malam hari ini. Oke. Ya. Oke, ngerti? Wah, lu kok gak piye to kowe iki diomongi kok wayangan acarane. Iya. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik nonton nonton wayang. Nonton wayang ning lapangan Gayam. Dalange kondang nggih menika Pak Sangkuang dalang niku. Iki piye to? Ki minta dalang sing paling kondang ngono. Kok lali piye to? Lah ngono lah ngono. Aku yang dadak. Lah piye jenenge Pak Minto Darsono sang dalang kondang tingang. Mergo ditutke bojone iki lho ndak patek konsen. Nggih Pak dedek tingale. Kebiasaan ora. Los. Sindene cantik penonton senang Sekar Gadung jadi pujaan Matur nuwun Bapak Pak Lurah Gayam ingkang sampun maringi hiburan Ayo budal ayo dal dalan alus ayo alus pipi ayo pipit gede kok pipit gede gundulmu no sinden pipit gede pipit kono kok orang pipit ya sindene kuwi lagi ya kebetulan gede padune kowe ape ngece to kok sok kowe karek ngono penak piye gurine kuwi to ya iki nek sindene apik-apik nggih Pak sing dalem Mbak Lilis ngadeg kok Mbak Lilis iki gandeng sing ning omah Gudi tak golek ora nite ya Bu Komet niki lho Bu Komet Bu nakal Bu cek ning kene ya. Ijek wong. Kene teh, monggo. Ora wong mangplek-plek. Wis tak awake dhewe dhuwur panggung niku profesional nggih Mbak Lilis nggih. Dadi ndak ada maksud apapun, kita hanya menghibur. Karepku yo ngono. Ndang wis to. Kono galake mbuh. Selamat malam Mbak Lilis. Sehat ya? Alhamdulillah. Bagaimana rasanya tampil di Bojonegoro? Iya cah. Piye to kowe iki nakoni kok ora cetha kabeh piye to? Iki guru plengah-plengeh tok iki. Tapi niki sehat to Pak nggih? Sehat niki. Sehat. Bagaimana pipis lancar ya? Lho kok iso takok pipis lancar piye to? Nek lancar loro to. Oh iya. Ini di Desa Gayam. Kangen banget rasanya sawi. Piye ta gak wis gak apa-apa gendeng anakku dhewe ngene yo oke. Engko ditandakno ntar ya apik. Mbok anggap sepeda motor ditandakno mentale. Nyapa lho jenengan kok. Piye piye tadi? Iki grup apa ki? Apa? Ada kok tulung aku kok trimo. Lah iki yo ngono. Kowe iki sing nakoki sing ra teges. Takoni kowe. Wilujeng dalu diajeng Lilis. Saya ora anu duki mriki jam pinten Mbak Lilis? Bandu wae. Lho. Lah kok melungker ilate. Di panitia jelas ketemu. Aduh, lulum. Piye, Met? Lulum. Atu. Yo. Apa kok iya ki? Urung-urung wis ngajak ngono. Ngono piye lho? Itu ngono. Masa itu? Walah lho ketu. Pikiranku wis gak ketu. Sopa lho. Kowe iki mbok yo berpikiran yang positif. Biasa kowe. Pikiran yang positif, jangan berpikiran negatif. Tahu positif aku bingung nyidetno ya. Lho. Itu awen. Duh. Piye? Kudu awen-awen. Wis yo ora? Aku ngengei. Oke. Apa? Awen-awen namanya ubluk. Apa kok ubluk iki lho piye? Lah kenapa to? Lah mbok ditakoki sing cecok to. Aku diawen-awen. Terus Awen. Awen. Oke. Saiki apa sesuk? Oke ae aku ngejak kawin. Oh. Kowe yo gelem? Yo gelem lho. Ora apa-apa terusno. Aduh lho. Kawinmu lho. Awen. Cincin kawin. Walah. Jaluk cincin. Wah, aja meneh kok cincin akeh bakal tak turutke.
Akeh nggo nuthuk cengelmu kuwi kok sakit. Lha to gambare apik kene karo kono. Ya wis ra apa-apa terus opo sing omah tak urusane. Lho, aja to. Hanya apa? Wis tenan gelem wis. Ora apa-apa, jek disilekan bang aki lho. Masa? Rong bang enek. Enek kok ya. Ya dijak nyanyi sing apik ngono. Apa iso wong bisu? Bisu kok. Mbak, kenapa to kok sampean omongane kok malah dadi kaya ngene? Mboten. Sik to? Mah aku iki lho rungokno to penak. Nyapa to? Sampean kan sehat to? Sehat. Lho, penak. Sehat, Mas. Ya. Iya. Sampai tolong agunge pundi? Aduh. Ya. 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 Kok tak til. Taltil kapok tenan kok gegetel iki kok. Omong ya apik lho. Lah mbek aku kok bosok. Bosok piye takone meneh to sing genah to sing apik. Mbak Lilis asli Tulung Agung ya? Nyepele. Mungkin dia lihat mukamu dia jemberen tahu. Lah mukaku ya apa kakus? Ya mungkin seperti kakus. Aku enggak tahu. Oke kakus oke. Mbak Lilis. Kalau boleh tahu masih sendiri atau sudah punya pasangan? Sendiri, Mas. Aku juga sendiri sih. Berarti kita tuh kowe tak berani cocok. gandengan ki ben karo Dodo. Lah, iya, ngadeg kondo, dia. Sik. Paminta roh seleraku. Umpama tak ibaratno sudah montorno pecik. Kok iso pecik? Wah, pelayune piater gurkodi. Guri lho. Iya. Bempere. Iya, lho aja ngomong. Iya, sayang. Selamat malam. Selamat malam. Kung mari ta, Dek? Hah? Kung mari. Kenapa to, Met? Anu gudeg to. Gudeg. Sinden ayu. Sek-sekan. Sinden ayu kok gudeg lho kok. Selamat malam. Selamat malam. Tekonono Mas Komet. Lek gatel ki kukurno, jajal sing endi? Anu nak gatel nak kukurne. Gatel, Mas. Oh, ya kono kukur dhewe nak kono kuwi. Kamu tuh kukurnya toh? Repot ya aku. Rumah kamu di sini ya, Mas? Iya, dekat sini. Dekat sini. Tadi katanya aku mau dibelehkan pitik, ndak jadi. Alah, sampean aja mampir nak sampean. Nak Pak Minto mboten napa-napa. Nyapa aku gak oleh mampir. Aja perkara tok. Oh. Dik Lilis. Dalam Sampean mangke mantuk jam pinten? jam 4. Tak bawakan oleh-oleh, minta oleh apa sayang? Aku mau sing enak apa, Mas? Kalau di sini tuh terkenalnya kas kene ya. Kalau kas sini tuh ledre. Kas. Ledre. Bojonegoro lho. Lah ya Bojonegoro ki ledre. Salah. Lah apa? Mindek. Wah, panganan tuwek iki mindek. Mindek wi apa? Sampeyan ngerti mindek lho? Ndak ngerti. Saya tak dudui. Apa ya nang ngarane? Nang jelas wae angel nek basa Indonesia. Ya mindek berat, brut. Nek nang kene wite meh kok wohe mindek. Gunakno ku lho, kowe iki ben diopeni kene kono penono dhewe ngono. Openi aku, Mas. Tetep tak openi. Lah iya. Aku nak kono wis gak seneng. Wedakmu gak mbok kowe. Wedakmu. Mosok gomare kayak purol. Wedak Hirosinmu gak mbok kowe gateleni lho. Yo, kok kene sing beneh to, Dek. Lah piye? Lah iki gatelen sing kono kaya ngono. Berarti kowe mone tak tampungi wis. Wis kadung PCE. Ya wis lah, Mang, tak ganteni kancaku apa piye? Gak sampean wae PCE kaya aku timbang kae Fish Air. Ya wis. Lah nyapa de mondor Fish Air? Wah, Fish Air boros. Suarane bayar. Golek yo ngene-ngene iki. Lah becek suarane piye, Mas? Becek iki halus. Piye? Irit. Suarane piye? Seng, marah-marah tekan nggon. Kuwi nek gak bingung. Ngerti iki? Mbak Luki iki apa? Motor. Ibarate Mio. Kok iso Mio? Ya halus irit. Ya tanpa gigi. Seng penak golek sing ngene-ngene iki. Oh, lah nek iki Mbak Punjung iki. Mbak Punjung ya sudah motor ngono Satria. Kok iso Satria? 2 tak. Weh, ya motor cerewet to. Kok iso rang tang tang rang tang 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 tang. Benar ra dibelanjani rang tang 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 tang. Oh, sebelah Mbak Punjung. Sebelah yang rang tang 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 tang. Lah nek Mbak Sulis sih. Mbak Sulis. Umpama ibarat beat terbaru. Weh, di starter suaranya halus. Seng gak ada suara. Pomo sing numpakin sapa cara sing numpaki paling gak camat. Wah. Lah nek Mbak Pipit sing pinggir dhewe. Alah wis. Kok iso wis to piye? Temanku kan ada satu lagi. Iya. Mbak Pipit. Urung mbok deskripsi. Cara motor apa, Men? Mosok ora ngerti to. Apa? Tosa. Kok iso tosa iki lho. Gawe jalan-jalan yo oke, usung-usung yo oke. Berarti serbaguna. Multifungsi. Terus sing numpaki? Sing numpaki ya sapa sing nganggur to? Kok cahe ngece wong e cahe nyapa lho kok iso. Ayo nembang. Ayo nembang. Nembang.
Nembeng. Wah, kathah permintaan. Napa? Panitia wau nggih nyuwun wonten sigar biak. Oh, sigar biak to. Sigar biak lho. Sigar tok, sigar tok. Sigar biak. Lah nek pasanganmu karo pasanganku suarane adoh no, Mas. Adoh. Iki nek kadung nyuwara be. Oh, ya jajal. Coba anu Mbak sampean nyanyi ral sedikit aja terserah bebas. Sedikit aja. Apa, Mas? Elah ra iso. Lah, ndak iso ya Mas ya. Mah apik suara. Judul lagune lho. Sigar iso sigar. Ndak iso. Leri-leri iso. Lho ngono ku lho Mas. Gundul pacul. Kono ki lho gak lucu kok guyu dhewe stres. Stres. Gendeng. Ya sik mending aku tuh Mas gatelet tapi ra stres. Iya, tapi kan iso nyanyi. Lah iso. Coba tirukan suara. Nah, coba. Iya. Mas yo gatelet pene yo Mas. Aja dipadakno isun ambi wong liya mergo isun sing sempurna. Ayo, Dik. Aja dipadakno isun Iso ya, Dik. ambi wong liya mergo isun sing sempurna. Berapa isu? Iso. Ya jajal dites to nek gak iso. Lah kuwi lho. Iki iso to. Sampeyan kaya kuwi, Dik. Iso. Jajal coba saya. Pinter ya. Pinter Allah. Pinter. Tak Ya tau stres. Wah, Lilis malah kaya angon babi. Tuh. Berarti aku babi. Kok iso ngomong ngangon babi? Berane lah. Ora iso. Aja ngono to. Nesu aku. Alah bibi kok. Ning disyukuri Mas Komet. Kaya Mas Dodok piyayine gedhe. Wah, elok banget to. Apa? Piye apa? Gedhe trek ning cilik maksudmu apa? Ora kuwi survei kok. Jempolane Mas. Ora kuwi Sing jelas. mesra ya Mas. Iya. Awake dhewe totoke sampean dadi Roma aku dan Ani. Ngono ya. Opo kleru tempat. Roma Irayap. Lah yo. Kok Romae Rayap piye to? Omae Rayap piye to kowe? Lho Ani iki lho. Ani lho. Ani. Roma. Ani. Kok jarwono suarane? Roma. Ani. Roma. Terus wengi ngono tak. Wong ora kreatif. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Ali kubur. Waalaikumsalam Roma. Ani, Iya Roma. meskipun orang tuamu tidak pernah menyetujui, Iya. aku akan memperjuangkan cinta kita. Terima kasih Roma. Untuk itu satu buah lagu C minor. Aku ra ikhlas. Nyapa? Ora ikhlas. Iki ngono adike Ani jenenge Rita, iki mboke, aku bapake. Dong ora? Lah sampean sapa? Rene Rita sama Rene. Lah Ani Rita. Ani tak geleno dhewe. Lah ngono lho. Aku adik Ani Mas. Ani rahmen yang totalitas. Ani sayang. Nah, si Anine separuh. Kalau memang Framen Roma Irama, ya Roma Irama. Jadi bener-bener swara karo piyayine sing mirip karo. Mbak Lilis dadi ibuke Ani. Ibuke Aku Rita, adik. jenenge Rita. Aku Rita. Ani niki. Kae. Ani. Kenapa kowe kok sok kleguk-kleguk nyapa? Kamu yakin? Ya memang apa yang salah? Ani karo mboke apik mboke to. Mas aku nyapa dadi Ani. Lho, ora apa-apa. Nyapa kok mbok gandene batang sitok iki. Aja ngono to Ni. Sini sayang. Oh lek nyonyo aku kat sore Ora ram saya kok. guyon ya ta. Kok mesti. Sik ta kowe kaya anu batek sapi kowe kaya ra kuat nyapa lho kowe. Mberot. Mberot apane? Oh ora lek ku mberot tenan nak nyatune. Aja sayang. Ani. Ingah-ingih. Ngene kok nesu nyapa. Modele cok bakal ngono rumangsa paling apik pisan. Maido wong. Sabar sayang. Dirangkul to. Ane aja maido wong ae. Iya. Ani. Sebuah lagu buat kamu. Kok nyekel tangan to. Ngene lho, Ngene lho, plek lho, tek. Sini sayang. Lho. Tanganku ndi? Gak teko, Mas. Ya piye caramu wong lanang kan pinter mikir to. Iki 80 pesagi. Lho, gua anggap blabak to piye 80 pesagi kok. Omonganmu. Aku sangat mencintaimu. Aku ndak, Roma. Oke. Tuh, tidak masalah. Laguku akan membuatmu jatuh cinta kepadaku. C minor.
Bila kamu di sisiku, hati rasa satu. Tunggu ini ledek lho panggung sret romantis. Ini tak panggung. Ya bongko aku. Kok iso bongko piye to? Kowe piye? Lho contone rada rana Mas. Nah oke. Sampeyan sing nyanyi. Bila kamu Puter sik sret. puter iso ya Dik. Di sisiku. Kene lho Mas. Romantis. Hati rasa Nanti nengah ceblok. satu hari tak Kakimu kuwale lho kakimu. wale hati rasa rindu. Aku malah jatuh cinta karo sampean, Mas. Janake Opo iso ae gawe ngene iki. ku yakin Ini apa, Mas? semua dunia rasanya kok peteng. Kok peteng ki nyapa lho. Padahal sampean iki tak jedekne pengairan lho ben ndak ngelak. Iki gak ngerti skenarione piye to? Kucingen. Skenarione iki sampean iki kasmaran pacaran. Lah orang tuane iki sak keluarga ora setuju hubunganmu. Iki ra umpama to? Upama. Lah upama kok ya musono kok sakmene gedene. Kok sakmene kaya api. Wis diwehi bebungah. Wis karo Lilis ben seneng wis. Nah, ayo. Coba. Ngantek ora apik titenono. Titeni. Ingatkah aku? Aku ingat kepadamu Roma. Aku mencintaimu. Aku juga sangat mencintaimu Roma. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Bisa nyanyikan itu? Bisa Roma. Coba. Malam Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. aku pun begitu, tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Tribun Pak Minta. Pak, Aku juga mencintaimu. nah ya engko dindu mong loro ngoten nggih. Bar kono kene, bar kono kene. Roma, Iya sayang. tapi kamu harus bertanggung jawab. Kenapa? Karena aku sudah mengandung Roma. Lah dalah. Ya toh. Kasus Kamu sudah menghamiliku. Ya Apakah kamu ampun. tidak ingat pada malam itu Roma? aku rasa tidak mungkin. Saman ke sing nyirek. Kenapa tidak mungkin Roma? Tidak mungkin karena seingatku aku hanya menutul-nutulkan. Alah, ya apa kok menutul-nutulkan ki nyapa kowe iki kok. Ngiwonengen. Ngiwonengen. Nyanyi ya, Pak. Nyanyi. Wonten pamundutan. Ah, Wau apa? napa sigar napa? Nggih, sing anu napa Pak? Lestari. Lestari nggih. Ya, ana pundutan Lestari. Lestari. Ah. Lestari, monggo. Senani sing nanggap lho to. Kenapa? Lho. Bagian seneng-seneng kok. Ya, iki pundutan akeh banget Mas Komet. Lah, Ana pundutan Nemu ya ana, Lestari ya ana. Uga iki pundutan dulur sing sangka Tulungagung, Nggih. uga kepareng nyuwun Lestari. Lestari. Ya, nah, ini sing bernuansa campur sari riyin. Nggih. Lestari. Sarangan kalian Sekar Gadung Indonesia. Yuk, kayak apa? Dados, yuk.